Foto iki kok ora kaya foto-foto biyen-biyen. Foto biyen ku ramene sampun. Saiki kok malah ngene. Yo. Kapan? Iki piye iki kok malah ngene lali aku mah. Ora. Si kuat. Ora lho. Tak gawe ngono. Ya lo baik kok. Sopo? Baik kok lah. Baik kok aja. Itu apa? Ya. Ya ndak ngono ah. Tapi nganu man, go masker ora man kowe. Masker apa? Ora di masker aku. Wis gomak cah cilik ora maskeran ngono. Iya. Tapi nek ujung nggo nganu lho man, masker lho saiki metu-metu masker kok. Wong mater sono, Mbak ya. Sik. Rino pelaku. Lho, kok pelaku kabeh? Panas. Sik balene nang ngono, Mbak. Jajan, Mbah. Brabang yo lah aku gelem ngono. Iya. Lho kok kaya mau ngemis ngono kowe. Kalau pakai rasa, air sore ada deh. Kowe nyaut goblok iku mau ngemis apa wae ujung. Roll action. Hah? Ketok aku. Ya. Wah, sepine. Ya. Wah, sepine ya. Awan-awan ngene ora ana motor lewat. Bodoh kok sepine ngene. Lho, iya lah. Zaman kowe dak kono. Ya. Lah ini kawal. Ya. Kalau Kowe jagang nang lagu ki? Ada. Anu ngene. Lah ora apa-apa ngono. Lah ngono kowe engko iso ngodak-ngadeg. Lah. action. Ora ono di karantina. Wah, Parman. Parman. Awas kowe, Man. Lho, Loh. awas. Kena corona lho. Iya. Man, ngene lho. Man. Kancamu dura ujung kok ujung dhewe ngono. Karo wis gedhe kok ya ujung ngono. Action. Iya, kok. Lah wis. Oke, roll action. Hewan. Kali udah. Roll. Hewan. Roll action. Lawange tutupan. Ora apa-apa untuk kok kene, Man. Jadi ono lah. Kene lho, Bro. Iya. Lu kok ya lu. Takon ah. Mbak, mana kau, Mbak? Wis lah ora apa-apa. Wah, lu kok ono lo. Aku kok ya. Gak lah. Gua Parman ben ngene sebelah kene kok. Iki ana sing anakmu. Iku angop. Ya apa ya wis ngene menang ya tapi ya. Wis. Action. Sik amang kudu wis ono. Yo. Yo. Kalau action. Ye, Bang, Bon. Iya, hello. Kalau action.
Jom. Sepi. Anu mah. Sepi iki. Sepi. Aku arep. Sik. Doblahi kabeh kamerane. Kok ngono mau? Lah udah oh. Ndi? Kacono. Ora iki tembok. Lah Oh iya tutupi tembok. Rồi em Wis iki no. Ora ono. Ủa lan. Yo. Action. Iki sicak iki. Ini sedap. Lho, ngono iki. Omah iki kok ning omah ra ono apa-apa ana mi tak gawa ndak ngono. Wah, ngene terus jane bentino cocok kok cah ngene kita. Hop man. Kowe kok mending ngene. Iki piro ya ngene iki ya? Iki ditambah iki ono piro ya? Tambah iki ono piro ya? Iki tak ketok lah. Piro mangkak kok lali. Kowe ngitung-ngitung ngerti lali ngono lho. Iya. Nah iki 50.000. 10.000 ngono, tapi kowe ngerti jumlahe. Iya. Ketak ano? Ketok. Ya wis, yo, sira lu. Iki sik tatatane sik. Hop. Kowe ngene ya, 50.000 mangko ngene Pak. Padi. Mbak ditamang kok 2.000 ketoke lali aku mbok kok mang. Iya. Pak Padi. Iya. Sing paling sithik kok Mbak kita ketoke 2.000. Iya. Ayo, sira lu. Ini apa? Lho, abang-abang. Iki jane apa jenenge? Tahun 2021 aja ono ganepo. Mbak cinta. Wis, Aku anu delok dulu ya. wis piro? Wah, orang dhuwuri ndak cinta. Lo gak jadi tak. Keren ta. Mbak iki hari. Wis. Tiga kenaan. Sik. Nganu iki. Apa jenenge? Kurang ngono lho. Micros. Ah iki ya. Wis. Roll action. Burung, ngenteni aku. Ora ngono sik ora wong, ora ular. Sopo? Tok kawon. Sile. Ini aku. Đâu là thế, đâu áo cái này. Nó cháu là apa? Mak bisa kena aku. Pertama rene aku garok go. Iki apa kok lorone? Benar diremeh. Aja lu mesti. Wes, Apa kan? lu kok wis Nek di rumah am. Lo kok ini mau? Iya. iya. Bener. Lu kerja ah? Iya. Bener malah api di Nek di mana? rumah kok nek di rumah Kok ini udah selesai ya? Ya, sira lu. Apa? Wong ki kaya-kayaku dhewe kok. Kowe dik bedek bodol. Aku Ora mbok balekno. arep mbok gawa. Endi nyatane ora ono mah aku. Ya. Oh, ku kaya-kayaku dhewe. Mbak Cenut mang dia. Nut. Tos 200. Lu kowe kan nas ya, Man. Terakhir tak gawa. Aku ning ngene glosotane ngene. Lah apa. Aku sing nganu terus desa Pak sing ngono. Kok dibet nganu kok, Mak. Ande ben iku ora mbok balekno Man iku. Siji 150. 200. Kowe ngene iki pira lah Mak etokno gawa ndo ceritane Iya. jumlane sih. Kowe ngono sing jumlane man tak etokno ngono. Terus Sik, mbok gawa. sik tak man tak etokno nek bali. Terus rono ae. Gak ngono Mbak Cenut ta. Oh Man, tak gawane yo. Emang tak dinge duitku mbok gawa ae. Iki foto di bed dulu. Heeh. Sik gawa. Yo, Cik. Lalu. Omah duitku ndek botol ndek ben mbok gawa urung mbok nganu kok. Wehno kok. Iya.
Iset. Kayak ujung kok njaluk isi. Unjung, kandane unjung kok. Kilo. Mang 2000. Betul entek. Entar. Kilo. Kilo. Bayar lu. Bayar 2021. Nondi apa nondi? Awape anu pokoke iki badan. Suwun ya Rek. Munjung. Aku ape munjung. Matur suwun. Lu si A. Piye malu? Si are malah. Tak mikir-mikir kok iso nambok. Banget kan lu. Masih. Kayak pandemi kok malah Ini aslinya dulu ora panas tapi preman. Pengen malah uang gitu.